Aku belajar lho, Dok. Iku lek kleru ya maklume ae. Kleru ya senene. Sakmul. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bendeng kowe aja kumalungkung. Kumalungkung sing piye ta? Perang iki kanggo kuturung rampung. Walah iya to. Senapati Kang Mas Prabuku malah kang sedaya bu ing kono segara. Tobat-tobat kowe wanita sing sehat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka bendeng Piye? meri Wong ayu? bebono. Bebono apa meneh? Anak sewu Lah iki sawengi kudu dadi. iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Jos, ayo makanan monggo. Jan penak iki camul. Iki piye iki? Aku mundur apa ora iki? Iku lek tak terak iku piye iku? Yo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka bendeng kowe aja kumalungkung. Perang iki kanggo kuturung rampung. Senapati Kang Mas Prabuku malah kanggo sedaya bu ing kono segara. Tobat-tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Pandawasa. Roro jonggrang manuta sun pundhut garwa. Jaka bendeng Piye? mamah terbit bebono. Apa neh iki? Anak sewu sawangi kudu dadi. Iya
jonggrang panyuwunmu tak turuti bat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Kanjeng Prabu Damharmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku terbebana sampai kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti tenan ta ya